Astagfirullahaladzim. Sakjroning poso ngalami 3 modus penipuan yang berbeda-beda. Iki aku mek sharing tok ya. Sik. Dadi ceritane wingi ku ngene. Poso aja oleh seminggu. Berarti seminggu iki cek bulan Februari akhir. Awan-awan ono bocil FF sekitar umurnya gak harus kelas 3 SMP sak umurane ponanku. Ngomongi tarik tunai, mari kini lah bocil FF. Mas tarik tunai piro? 1.000 mas, iki jange DTF iki ambek wong aku. Dari ngono jaluk QRIS pean dari ngono. Jaluk QRIS kan. Yo wis. Tatodono QRISku bangku iku bang BNI. Tatodono QRISku. Lah jare nih gak iso, lho Mas gak iso. Aku mikir lho. Lah apa sih gak iso? Wong biasa wong kenek kok gak iso. Aku ngono. Dana mas, dana. Tak tutuno nomor danaku. QRIS dana mas, tutup nomor dana jadi gak kenek wong njaluk QRIS. Aku mikir QRIS dana. Wong ono QRIS BNI kan njaluk. Lah iku kok kena apa angel mangku ya curiga sih aku mbek kae iku lah curiga. Sing ndelok isi chat WA kok angel menci wong iku nggak aplikasi opo. Tak takoki ngono kok wong biasa nek tarik tunai gampang iki. Kok awakmu ruwet ngene aku ngono. Iku Mas gawe jarine merchant QRIS mbok apa ngono lali aku rek. Nah, mari ngono. QRIS dana dituturno contohe kayak gini loh Mas. Ngono. Lah aku kelas ini aku biasanya gak tahu ngisi saldo nang dana wake. Lah sampai akhir bulan iku danaku iku limit. Kok danaku limit. Shopee aku biasanya nek ngisi pulsa nggak Shopee mitra Shopee iku limit gak iso dicen saldo. Lah dadi aku nggak cadangan dana aku tak isi kayak bene kan aku pegawai ku iso tetep transaksi ngono lho tak isi 100-an. Lah gara-gara iku mang mari isuke nyentak isi wis gak joko-joko tok. Ben ana sing wong transfer ngono lho. Nah, gara-gara arek iku mang aku ya wis aku pikir ku aman ae ya gak ero nek iku mang penipuan. Tak duteno QRIS danaku. Lah sepersekian detik iku wis saldoku amblas kabeh. 100 mang. Aku lho kok ilang saldoku. Tak delok nang history. Lho, iku transaksi QRIS mang. Gak bejo iku mang aku ngono. Iki lho saldoku kalong arek kurang ngalih. Ya apa iki? Wis celuk wong tuamu ae aku ngono. Arek yo bingung sik Mas tak WA wong e. Wis tak delok kon mari ndak diblokir aku ngono. Kali tok suwe didik arek diblokir mek penipune. Wis mateng wis. Kene HP-mu dalan kene gak jaminan sik celuk wong ibumu ta bapakmu aku ngono. Mulai lareke. Mulai guys. Awan-awan dadi sing diceluk ibune bapakne kerja soalnya ayahe. Nang ibune. Apa Mas ibune ngono? Tak ceritane kejadiane. Waduh ya apa rek, anake durung-uring nduk toko.
iku duwe iku kon iku ya apa dolinan FF sampai ke bejo iku lho. Wis engko ae Mas, ayahe cek rene Mas ngono. Aku gak melok kerja gak ndek duit aku Mas. Engko ae ayahe sing kerja ya. Lah terus akhirnya begini mari terawih kan. Ayo emang rini bapak nih biar emang kenakon emang ya apa kronologi ini tak ceritani kejadian nih. Nah terus aku itu yang jaluk bukti CT arek mek penipu gawe apa jenenge laporan nang dana bene iso nulungi tah. Nah terus sing mang nek tak waca teko CT arek imang mek penipu arek imang bocil FF mang ku dodolan akun FF dodol akun FF buat dodol mbunuh Facebook mbunuh endi dituku uang penipu mang jangan dituku rego 20.000 lah jenis arek bocil ya dituku 20.000 terus diiming-iming maneh tak tuku nih rego 100 tak tambah 40 tapi bayarin guys QRIS lah jeneng arek cilik kan ya gak duwe kan QRIS dana ya kurang premium ya arek emang diarano nang counter ya kayak nduk tuku kene mang counter tak Indomaret ta apa sing ana saldo ni mang kayak nyedot iku mang nah arek emang mesti tak takoki izin ndelok CT aku apal kan cecet penipu iku ya apa. Narik di anu gak kenek ya wis akhire wong tuane nglironi mbek wong tuane di disemayani nek bayaran lah sekitar awal bulan yo rodok mandek diluk iku duitku nang wong tapi yes akhirnya dibayar nang wong. Lah iki gawe pembelajarannya ya gawe bocil FF di luar sana tawang tuane ya kudu ngawasi anake nek dodol akun ta dolinan FF bae dibejuk wong aja arek angger dolinan gak dipantau pemene budal dhewe top up iki tetep kudu dipantau sih iki guys sharing ae gawe di luar sana.